Mas sudah. Assalamualaikum. Jere, ngangkat kerja ora usah rewel. Sing semangat. Dengaran di isu asal wakil mendadak. Iya sih, manok mas. Nah, aku ya aku wis detek bisa lah ngene iki. Ora sakit-sakit lho, Dik. Bene. Nanti sakit lho. Eleh. Lontong diketok, omong tok. Mbok ngewangi kene. Mapan iki. Nah, kita ayun dik iki mati sampean. Eleh kamu mesti. Tenang, ayo tenang. Tapi yo kamu padahal lewat motor sapa ya tapi yo. Tenang lah, aku cuk biar-biar lho sampean. Enak ora tadi bapakmu? Enak, taman bapak ya. Mosok enak tenan. Enak. Coba Indo. Iki lho Pak, Mas Batu iki lho. Wong malah metu wonge. Yo, opo Mas? Boten Pak, boten Pak. Dik, aku tak mangkat iki Ya Mas, Bati. malah bablas. Dul, ayo Dul. Ya Setun, Tanono. Ndang, selawan. Yo. Kemarin rayu bagian. Wis to menengo we. Ya udah lah selawan iki. Terus gember redek. Rewel iki. Tuwek mambu lemah. Wah, ditanono cai emang lek rene nih. Tak ketok kuping itu. Lho, nyawa malah guyang-guyu. Ora Pak. Pak, aku engko sore tak dolan ya ambek kanca-kancaku. Sik nunggu sik. Ngomongin karo lungguh. Dolen endi karo sapa? Ambek kanca-kancaku paling yo ngopi Pak, pau ngusui ra cetok ya. Lho, wedok ngopi. Lah ambek kanca-kancaku sekolah kok Pak. Ndak apa-apa ya? Tapi mulai aja wengi. Makasih ya Pak ya. Lek mulai wengi ora oleh lawang wae. Walah, lah didol. Ayo yo. Cetok motomu jane apa ora nyawang anak wong tandeng gawe kok ngene iki. Ditutuk nang sesuk lho to. Wah, rumasane wis kakean duit ya jane kowe Yo iki. bukane kakean duit ngono. Iki nek perlu aku arepan. Perlu apa iki pasti pecinane. Yo masalahe wong enom kan yo umume yo. Iya, yo sono sik tak dikes-dikes sik aku. Oke. Yo. Kayak ngejak ndang-ndang kok malah rokokan. Lah matamu kowe iki resik-resik malah sowi Pak yo ngentek rokok sik. Lah sik ringkes-ringkes kok gek piye lho kuwi. Iki jane kesusu arepe nang ndi? Iki lho. Coba terus sak ngomedek jalan wong itu. Sopo wae? Yo betina mangga niki. Sabinti ye. Mateng aku. Si. Ngakak habis. Gelek no. Iya lho. Sak to preo ngopi sik maji. Ngomedek to kowe pun sampe sedih. Ngopi sik. Ngopi lek ngopi. Biasane ngopi wis to. mari manjing ngopi. Duniawi, Cok. Wah.
Tenang. Piye cendak ngopi belas. Ya rada supporten aku Oh, titik. ini lho koyo ngene. Ngeprank Meji ya ta, ngombe jas. Oh, enak kek. Yo lano yo. Yo, Endang. Tak susu aku. Wis. Ini mau tumpane kenane ya. Lah piye duwene bodone nek arek iki yo. Ngubengi kutho karo desusan lewat desa-desa. Bariki kencan. Nengok bapak kok rewel keliwat. Cok tenan. Wes kiricik kita esan. Iki gandeng iki nawasah nyungsane lho ya iki. Wes ready, ricik, siap meluncur. Sik to. Apa to iki? Kok ya wis paham lek motor wis mari yo langsung WA. Wah, wis siap. Langsung tak mangkat adus. Pak, aku budal ya. Ya, tapi jual ngi lah mulai. Iya. Assalamualaikum. Salam. Jane kok kesusah arep nek dicahi. Kok curiga? Iki di gigi tenan. Nanti dek penake, Dek. Manut saman, Mas. Mubeng-mubeng apa ngopi? Sembarang. Manut aku. Ya wis tak golek ning nggon sing enak lek ngono. Iya, Mas. Wis ngene yo. Heeh, Mas. Oh, enak ya panggone. Wis dikon kene lak ngono. Wah. Nek ora pemandangane apik cerah. Ndak yo. Masa depannya awake dhewe ya to. Iso-iso ya sampean. Gredeg aku, Dik. Dek, aslinya aku iki anu arep ngomong sesuatu. Sesuatu apa lho, Mas? Tapi iya yo. Waduh. Isin aku. Arep ngomong. Isin piye? Iya yo. Bingung aku arep ngomong langsung. Ngeblank langsung aku langsung iki mang. Iya ya. Siswa Mas nanti yang Widah jeneng pemandangan masa depan awake dhewe. Anu Dek, aku asline arep ngomong sesuatu harus sampean. ngomong apa lho, Mas sampean? Anu apa jenenge? Anu apa? Yo ngene iki anakku mau kene di sawah-sawah ngene iki. Boten.